maning. Lur wiwit biyen wis meriwis nate matur apa cayu lara larane wanita yen diwayu ora rantek yen tekene teke-tekene pring bojo ora kang pas nembung niat arep rapi loro lujeng mure kena karepku timbang selingkuh aluwe kecewayo aku ora aku jajan kowe mesti ora ngerti bangga apa Bujine wani yo. Apa sing penting klor. Apa doletene coba wanita nganti ngajeng kene lu kene sejuta pandani orang pur terus be ayo lari kumpul para marune aja maju ora cinta malah nyograwati bebarengan lebur ing kena asik kita MLT campur apa bare pangkat lor biasane ngemo cetrum to wiwit biyen wis meriwis nate matur apa cayu lara larane wanita yen diwayu ora rantel teke-tekene pring bojo kang mas nembung niat arep rapi limo lujeng mure kena karepku timbang singgo aluwe kecewayo apa kowe luwe tak aku jajan kowe mesti ora ngerti apa kelas apa kelas urip pancen angel cantik ati kenjono apa kelas telatene coba wanita ngerti gene tidak odak kandhani piye yo cembodro garwa Raden Kajang Daya aton